Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Maur mangawur murahan tengaraning ngajukure kang maguru kangsa ong tatakatya putul para panriting turang gesti rekata ingkang bocol layu sepit ono pawongan cendek cilik brengose sekepel parat ngaku sapa wani menggak marang lakuku tambu karo aku Setyaki yang dadi aranku Setyaki. Yo. Ora sah ngalangi lakuku anggonku arep ngerangket ratu telu kuwi mau. Ora sah kakehan omong. Setyaki ayana. Piye? Piye? Kok wis kandel-kandel kulitmu? Kopat kapito buntut ing mulut apa angin keketroe manuk perancangan kena tangane Hamsora mutah segode ingi sore lakon ilang nyawamu cangkeme tangan Waldo Patam Yeah.
tenang. Sopo? Begawan Anoman. Ya Rama Dayapati. Kowe utusane wong Giri Bojo. Dasar kemurnyoto aku ora golek kowe. Sing tak golek Ratu Negara Ngamarta, sing tak golek Ratu Negara Darapati, sing tak golek Ratu Negara Mandura. Ndur! Cangkeme, cangkeme. Pancal das. Oh, ale. Anggar kasih pancal kok mesti. Limbang kecil. Kowe kalah apik karo kono tak sampluk ndas. Wah kono balung nom ya. Mesti rasa. Op. Go. Bye. Bye. Oh, hey. Kawitane apik ya.
ngerti aku. Bodoh hati aku. Aja nguyuh sak kenget e. Hei. Ya. Joget sak kenget. Kang kala tumengal prang campo samyo medali lir tatit wileting kota wah iki pompoku tanding musaku ya iki hooh iki wah wis apa aku sing teko mau lali sing di tukang bolo tiwo mau aku rini nggo bolo le ora dhewe tapi ora wedi nadyan kono yo nggo bolo apik apik kono aku seajaran ayo malah surhat bah. Yo ora popo. Ayo, maju. Tak cical sepiro kadidayanmu. Tak codoh iki lho. Kowe ngerti iki? Kuku poncono kemutyar. Cacal, kini cacal nih. Wetengku ra tedas apa-apa. Ayo, cacalan. Thank you.
wae mati. Ayo Kang, tangi Kang. Woi, tangi mrene. Wadine kakang kurung mati ae sawangan ganti maju awas. Ora mati-mati wong loro. Yo. Ayo. Wow. Wow. Wah. Bocor yang aku buat apa ke? Solo adikku. Oh!